warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mun wa salahi sya'ni zahiran wa batinan dafiatan li kulli syarrin jalibatan li kulli khairin lana wa li walidina wa li ahlina wa li talamidina ma'al lutfi wal afiyah wassalamah. وعلى نيتي أن الله ينور قلوبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام بلا مهنة ولا امتحان بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi birli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Alhamdulillah dalu menika kita sedaya tasih pinaringan kesempatan saged ngrawuhi majelis taklim sekaligus kekuatan dumugi nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat kuat kuat ibadah tansah dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala dhateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tasih masalah keharamane nganggo sutra. Niki tambihat peringatan perhatian yang terakhir. Mangke bar niku bab masalah nili it yang sakit iadatul marid. Tambihatun ay hadhihi tambihat utawi iki-iki ana pira-pira pepeling kanggo per ngganggu pengeling. Ahad dua untuk nomor siji, ahad dua utawa salah sijine tambihat iku annahu stune kelakuan yahrumu haram alar rijali ing atase wong lanang istikmalul hariri nganggo sutra. Wa malan barang-barang aksaruhu kang utawi akeh-akeh emah wasnan apane timbangan minhu iku sangking sutra la dhuhuron ora ketoke ora ketinggalane. Jadi wong lanang memang berdasarkan hadis diharamaken ngangge sutra. Niki sing campurane langkung kathah ngeten. Campurane langkung kathah. Tapi nak sithik mboten napa-napa. Niki sing kuatah wa ma aksaruhu wasnan minhu. Senajan ketoke akeh, tapi nak ditimbang kok mboten atine mak sithik. Niki mboten napa-napa sing di haramno niki sing luwih akeh sutrane ambek mboten. Jadi di kain itu bahan sutranya lebih banyak. Wa ma aksaruhu wasnan. Lah akeh sithik ngeten niki kula panjenengan ora ngerti ukurane. Cuma ente urung ngerti sing dadekno akeh sutra sing piye kan mboten ngerti, kecuali wong sing duwe sutra itu sendiri. La gaurun pomo kita dibodoni mboten ngerti. Niki sutra kain iki sithik sutrane padahal akeh. Niki kita mboten entas wa ma aksaruhu wasnan minhu la gaurun. Walau bittihodi lan senajan nganggone sutra wau bitonatan ing rangkepan, senajan sutra niku tinggo rangkepan klambi. Niki nggih mboten oleh haram kanggone wong lanang. Wa biftirasi lan tinggo kasur, tinggo lemek nggih ora oleh. Bila hailen kelawan tanpa aling-aling. Awittihodi utawa nganggone sutra sitron ing tutup, senajan sutra niku tinggo tutup tok. Niku nggih mboten oleh. Ora kudu nemplek ning awak. Iki kan kaitane kanggo niku lho napa nggih. Ben wong iku ora terlalu dadekno sombong nggih, terus berlebihan. Amin. Melukai orang-orang yang ndak punya. Awittihadihi sitron. Wa kadzalan iku koyo mengkono-mengkono nganggo. Nganggo sutra tazyunul buyut maes-maesi omah. Omah dipaisi angku kain-kain sutra batangan ini buatan angsal wal masajid lan masjid-masjid yo dipais-paisi diperindah dengan sutra bi kelawan harit
au bisuratin utawa kelan gambar hayawan nganggo sutra nggih mboten angsa wa bi ghairihima lan kelawan sak liyane sutra lan gambar hayawan sak liyane niku makruhun dihukumi makruh mboten makruhun iku dihukumi makruh contone wakal hariri lan iku kaya sutra al-muza'fari al-muza'faru yaitu kain sing dicelup nganggu kain za'far ini kula yang mboten ngertos pokoknya kain ngoten kan kain sing dicelup nganggu campuran za'far niku nggih kategori sutra niki mbuh mahal mbuh pripun niki mus wal mu'asfaru lan kain sing dicelup nganggu mu'asfar ini kategori termasuk sutra Farun utawi iki ana cabang. Bahasan iki wonten cabang iki lebar artinya ngeten. Laulam yajid ar-rajula illa sauba haririn umpama ancek klambine blas ra duwe klambi kecuali sutra iku tok ya piye maneh. Ngeten. Niki lamun mulane ada cabang. Lamun wong iku wong lanang niku ra duwe klambi kejaba sutra niku tok ya lazimat hussalatu fi wajib kanggo ne wong niku salat nganggo kain sutra. Ancen duwe niku tok, tapi nek duwe sak liyane nggih mboten parang. Illa sauba haririn lazimat hussalatu fi. Qala al-Asnawi dawuh sapa Imam Asnawi, iki termasuk mujtahid ulama ahli fikih. Ninggal dhewe pendapat yalzimu qad uma zada minal harir. Yalzimu wajib qad uma ngetok kain zada kang tambah apa ma minal hariri saking sutra ala qadril aurati ing atase ukuran nutupi aurat. Nah Imam Asnawi nak wong lanang mau lu sing nganggo sutra niku nak pas salat wajib diketok kecuali sing nutupi aurat. Sampai teko semono. Qala Asnawi ora sak pujur awak niku mboten, tapi sing nutupi aurat tok diijehno, sing lainnya diketok. Niki menurut Imam Asnawi untuk menjaga niku wau kehati-hatian antaranya nganggo sutra niku. Ilam yang takisu senajan orang ngurangi yang kisu senajan orang ngurangi apa ngetok kain niku wau aksara ingkang luweh akeh min ujrati saubi saking regane kain regane pakaian senajan oleh ngetok niku wau mboten ngurangi regane kain sutra niku wau wa yuqaddamu lan den dikeaken as-saubul mutanajisu kain sing kena najis alal hariri ing ngareaken sutra fi sitril aurati ing dalem nutupi aurat fi ghairi sholati ing dalem liyane sholat. Kalau di luar sholat ana klambi sing siji kena najis tapi ora sutra, sitri sutra niku lebih baik nganggo klambi sing kena najis didahulukan daripada nganggo sutra, sebab sutra statusnya haram mutlak anggone wong lanang. Jadi nek ana kain umpamane ana klambi loro sing siji kena najis sing siji sutra di luar sholat lho nggih niku wajib nganggo didahulukan sing nganggo sing kain-kain sing kena najis, pakaian sing kena najis. Niki nek najis-najis sing bangsa empreh-empreh iki mboten menapa najis sing ketok nggel-nggel ngoten niku nggih ketok gedhe. Tapi nggih ngoten pun dawuhun para ulama fikih. Jadi nek ana kain sutra ambek kain najis niku lebih didahulukan yang kena najis ngoten. Di luar salat gitu. Wa yahrumu juga haram inzalu apa saubi wa yahrumu lan haram nganggo klambi nggih au izari utawa sarunge wong an ka'baihi saking ndure kemiran kemiri loro wong bikos dil khuyalai kelawan nejo sombong. Jadi nganggu klambi utawa sarong sing melewati nutupi kemeren niku nggih haram keranten arah sombong. Mulane ana wong sing nika wong-wong kathok cingkrang niku nak tujuane mboten
boten napa nih. Nak tujuane anut sunnah Nabi niku nggih boten napa-napa, tapi nak ana kesombongan, wong senajan nanggung ngono iso sombong. Nggih. Jane nanggung ngono iso sombong. Niki sing dikuatirno nganggo sing niku diklembrehno ngasek nutupi mata kaki, iku dikhawatirkan sombong dan memang kena najis. Pertimbangane ngoten. Jadi yus kedar lah pokoknya yo jo cingkrang-cingkrang temen tiwas cingkrang tapi sombong gak peduai kalau biasa-biasa tapi mboten ndadekno sombong bikos til khulayak wa illa lamun ora basania utawi sing nomor lorone tambihat annahu kustune kelakuan yahrumu haram alaihi ing atase wong lanang istikmalu huliyi dahabin nganggo pepaes songko emas wong lanang ora nganggo kena nganggo kalung-kalung sing bahane emas au fiddatin utawa sloko perak illa khotaman kecuali ali-ali ali-ali boleh min fiddatin saking sloko perak kaya juzu mongko oleh nganggu ali-ali sing songko perak bal yusanu bahkan disunatake wayah rumulan haram tamwihuhu opo nyepuh niki ali-ali didati kelawan emas ali-ali ini disepuh nganggu emas wa illam yuhasil senajan orang ngasilaken minhu saking nyepuh niku wau saeun apa suci-suci senajan sepuhane iku ora berhasil tetep diharamaken bil ardi kelawan bakar mentokaken dibakar atau mentokaken ala nari ing atase geni wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono nyepuh ja'lu saeun utawi ndadekno suci-suci min dhabin saking emas dakhila fiddatin ing dalem jerone perak. Jadi termasuk mboten oleh haram niku nyepuh perak di sepuh nganggo emas ning jerone sloko niku wau. Min dhabin sesuatu di sepuh nganggo emas dakhila fiddatin ing jerone perak. Alladzi gutia kang ditutupi bihnahwi balurin kelawan umpamane emas londo sofin atau kang murni sofa kang murni contohnya emas londo sing murni wa yahrumulan haram meneh alal mukallaf ing atase wong mukallaf walau imroatan senajan wong mukallaf iku wong wadon nggih lanang wadon berarti niki istimalun apa nganggo wa tazinun memperindah diinain kelawan adah. Jadi ada-ada ana piring ana gelas iku cek lanang cek wedok haram nganggo wadah sing sangka emas memperhias wa insogro senajan cilik jidan kelawan banget wa mik halatin lan wadah celak senajan wadah celak ngoten niku nggih diharamno wa mirwatin lan luthike celak. Luti celak niki lho sing alah nggih sadone sing tinggo niku nggih niku. Wa khalalinan slilit, delalah ana slilit kok anggo emas barang. Niki nggih diharamno. Jadi tidak hanya sekedar dinemplek ning awak niku mboten. Jadi ngasek perkara wadah celak, lutike celak, slilit sing bahane saka emas niku diharamaken. Wa ma yakhrujulan apa wae yakhrujukang dento yukhrujukang dento akan bi iklan ma wasahul uduni apa regete kuping ngasek nggo ngresiki kuping katen bed umpamane kok di nganggo emas niku nggih haram min dhabin saking emas au fiddatin utawa perak wa kadzalan iku kaya-kaya mengkono nganggo emas perak iktinauha utawi nyimpen. Wah repot nggih. Iktinawa ta nyimpen niku wae Mas Peri. Wasalisuha utawi sing nomor 3 sangka pepeling niki annatasyabbuhar rijal. Saniki wong lanang nyerupani wong wadon, baik dari segi omongane, pakaiane apa tingkah lakune.
Anna tasabbuha rijal sak temene nyerupani ne wong lanang bin nisa kelana wadon atau suwalike wong wadon nyerupani wong lanang niku doae. Fima ing dalam sesuatu barang yuhtasu kang den khususaken bina kelana wong wadon urfan ing dalam lumrahe. Goliban tur kaprahe. Lumrahe nak pakaian niku tinggo wong wedok ya tinggo wong wedok, lanang ya tinggo lanang, maksudnya ngoten. Aja di ulak-walik nggo pakon pakaian lanang tinggo wadon, wong wedon tinggo wong lanang. Min libasin saking klambi au kalamin to guneman, omongan digayak-gayakno. Digemane enak kaya wong lanang kaya wedok kaya lanang. Au harakatin utawa gerakan obahe wa aksau to suwalike wong wedok nyerupane wong lanang. Haramun iku dihukumi haram. Faminat tasyabuh iku termasuk saking nyerupani sing diharamno niku. Faminat tasyabuhi lan iku setengah saking nyerupani al muharrami kang den haramaken. Khosbur rajuli macare. Dadi wong lanang nganggo pacar iku nggih haram. Nganggo pacare wong lanang ya macare wong lanang ya dawuh ing tangane dipacari. Warijilahu lan sikile ya dipacari bil khinai kelawan pacar bigoir udrin kelawan tanpa ana udur kelawan tanpa ana udur wasti malur nak ana udure piye umpamane wah iki nak ranggo pacar aku ndadekno loro tambah nemen umpamane ya kena nanti udur lho niki tapi nak ndak ora ana udur nggih dihukumi haram. Niku kanggone wong wadon maksudnya. Wasti malur rajuli lan kanggone wong lanang asyaba ing pakaian wal kawafiyah lan pira-pira kopiah allata fiha sing kopiah niku ana kuncire. Kuncire khuyutul qasbi kuncire serat pring walau yasiran senajan niku sithik. Li anna ukrana pakaian sing niku wau min zinatin nisa termasuk jenis pakaiane wong wadon. Don kopiah tiga i kuncir barang ini kan termasuk nyerupani wong wadon wal kawafial lati wong wedok nganggo blangkon pamane iki nyerupani wong lanang malah nganggo apa sanggul wal kawafial lha kula bolak-balik lha niku piye cah iki sing dagel-dagel sing lanang maca wedok-wedok cocok lampah cocok lampah barang ini haram-haram. Niki nggih sing ngaten niki duka niku insyaallah. Wal kawafi allati fiya khuyutul qasbi walau yasiran li annahu bun budi wau bismillahirrahmanirrahim. Faman fa'abuni li annahu krana sune pakaian min zinatin nisa al mukhtasati kang den khususaken bina lan wadon. Memang pakaian-pakaian itu dikhususno untuk wong wadon. Saniki faman falahu minar rijal soro mutasyabbihan bihinna malunan ala lisanin nabi faman mongko ta sapa falaiku agawe sapa manhu ing niku wau nggih pakaiane wong lanang tinggo waduk itu lanang nyerupani minar rijali saking wong lanang soro mongko dadi sapa man mutasyabbihan iku nyerupani bihinna kelawan wong wadon malunan tur kale dilaknati ala lisanin nabi berdasarkan dawuhipun Kanjeng Nabi wa mahruman lan den aling-alingi min khuliyatil jannah saking pepaise swarga ora entuk perhiasan swarga niki wa mahruman lan di aling-alingi min khuliyatil jannah terus ndonga albasanallahu taala muga-muga nganggoni naing kita Allah sapa Gusti Allah bimannihi kelawan anugerah Allah wa karomihi lan kemuliane Allah khilyatal jannah ing pepaise swarga. Kita ndonga muga-muga kita dikai pakaian swarga sebab anugerah lan kemuliane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu iyadatil marib saiki bab niliki wong loro. Akhroja ngetoaken muslimun sapa Imam Muslim dawuh ing hadis innallaha ta'ala sak temene Allah ta'ala yaqulu iku dawuh sapa Allah yaumal qiyamah binjang donten dinten kiamat ya bena adam he menungso kabeh anak adam maritu aku loro falam ta'ud mongko ora tilik sira ni ingsun lho hadis niki nek jenengan pahami kan lho
Gusti Allah kok loro. Niki bahasa-bahasa mulane terus ana penjelasan lewat ngilmu balaghah, ilmu balaghah terutama gitu, sastra Arab ngoten iki. Gusti Allah kok loro. Iki wong sing memahami secara lafaz kan wah repot nih kita lah Gusti Allah dilarak-larakno. Ya bena Adam he menungso maritu loro sapa ingsun. Kula moto asline iki sik nggih. Falam taut mengko ora tilik sira ning ingsun. Kola dawuh sapa menungso ya Rabbi do pengiran kula. Niki binjang wonten pertanyaan penting dina kiamat. Kaifa auduka niki mpun diceritakaken teng donya. Aku loro kok ora mak tiniki. Pahame ngoten. Dadi Gusti Allah dawuh aku loro kok ora mak tiniki. Terus menungso balik bertanya, "Duh, kaifa audu kepripun kan Gusti nek kula carane niki jenengan padahal jenengan ini pangeran zat sing ngatur alam wa anta rabbul alamin kaifa audu iku hale kaya apa audu nili kula kaing panjenengan wa anta hale utahe panjenengan rabbul alamin iku pangeran sing ngatur alam kula dawuh sapa Gusti Allah ngeten lha niki nembe penjelasane amma alimta anna abdi fulanan marido apa kowe ora ngerti nek lawulaku si anika fulan marido iku lara falam taut lan ora nili sira maksud ini nggih kawulane Gusti Allah tapi sing tinggu bahasa pertama niki wau sing diprovokasi jeneng diprovokasi ben tujuane kita semangat nili wong lara ngono lho maksudnya niku nggih dadi aku lara kok ora mati nili sing maksud ini ku kawulane Gusti Allah lara ndang kok ora mak tilii maksudnya ngoten apa kowe ora weruh nak kawula kusi aku lara kok kowe ora nilii ama alim ta ana ta ora weruh sira annakastune sira lau utalamun tilik sirahu ing abdi lawajat ta yektine nemu sira ni ing ingsun indahu ing sandem sandinge fula. Jadi apa kowe ora weruh nak kowe tilik wong lara iku kowe bakal ketemu aku ning sandinge wong lara niku wau. Maksudnya pripun? Kita ning niliki wong lara niku entuk ganjarane saking Gusti Allah. Maksudnya ngoten, la wajat tani indau niki terus e ae tegese penjelasan. Lah niki nek ora dijelasno ngeten, kita niki wis memahami hadis repot kabeh Gusti Allah kok lara. Nah nilai wong ku gaya ini sandingi Allah ini sandingi padahal yang dimaksud niku kita mendapatkan ganjaran Gusti Allah sebab kita nilai wong loro maksudnya ngerti lawajata yaktine ketemu siro indau ing dalam sandingi wong sing loro wau sawabi ing ganjaran ing sun Allah alladhi la nihayata kang orano watese iku maujud li admihi krono gede ini ganjaran niku wau. Jadi ganjaran ini li wong loro tidak ada batasnya Pak Tasim. Orang no katoke banget gede ini. Mulai saat ini alhamdulillah masyarakat kita menjadi tradisi budaya nak ono tonggone pemene dulure loro tu nili baik teng rumah sakit nak potong tanggriyo. Jadi nilai ini gue ora pisan tak ngono. Bane rumah sakit nang omah terus ora nilai. Iku sing repot. Dene nggih nilai ya pokoknya ada kesempatan kita nilai. Ngoten. Ora kudu kok. Biasanya kan anut program, wah iki program RT iki bareng-bareng. Aku tuwas bar nilai rumah sakit ora usah nang omah. Iki yo ya ora pas ngoten niku ya kudu nilai ora usah kakean komentar ngoten. Kesannya kok gugur kewajiban tok nggih kesane niku ora menjadi kaya apa nggih bener-bener tulus ngoten mboten kaya-kaya kepeksa kaya-kaya kepeksa niki nilai wong loro ganjarane ora ana watese wa tabroni lan imam tabroni innal aida sak temene wong sing nilai wong loro yudhillu iku paring aup-aupan benjang teng ares nggih yudhillu iku paring aup-aupan hu ing a'id Allah sapa Allah bi khamsatin wa sab'ina alfa malakin kelawan 75.000 malaikat walah jadi wong sing malaikat jadi nek entuk ngeten iki jenengan nili wong loro
kur pari es budaya nggih mbok sae niku urunan didadekno siji niku urung apa-apa nggih lho bakal entuk aupa-upan ngeten kok. Jadi nilai itu senggo gula sekilo rong kilo paribasan niku balesane niku lho niku bihom satin wasin ina alfa malakin kelan 75 ewu malaikat yudillu paring aupa-upan sapa Allah hu ing wong sing nilai wong loro Allah bihom satin. Wal Bukhari lan ngetono hadis sapa Imam Bukhari fil adabi ing dalam bab adab. Ning kitab Bukhari tapi bakasan adab, adab itu tata krama. Salasun utawi ana perkara telu, kulluhunna sakabehane salas hakun iku hak ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim. Apa ana perkara telu iku hake wong muslim. Kewajiban kita nggih, haknya orang muslim itu ada tiga. Iyadatul marid nomor siji nilai tiyang sakit. Nomor loro wasyuhudul janazah takziah nekani janazah. Nekseni ten nekani janazah tekolah layat-layat. Wa tasmitul atis lan ndongaken wong sing gebres. Niku lho alhamdulillah terus jenengan yarhamu kau. Nah terus billah. Terus ngurinine terus yahdi kumullah kan ngeten jane nggih. Bar kono balesi alhamdulillah jenengan ana gebres jenengan ndongaken terus kono melok ndonga jenengan balik yahdikumu Allah. Muga-muga untuk hidayah yahdikumu Allah termasuk hak hake ngatasé wong Islam niku niliki wong loro nglayat jenazah lan ndongaken wong sing gebres ida hamida nalikane. Lah nek saiki iki piye Pak? Ana gebres tapi ora muji, ora didongakno. Ana gebres sing tadi dolanan nonton iku lho. Ora alhamdulillah tapi mbuh ana jengen panganan disebut kabeh, jengen kewan disebut. Niku ora usah didongakno, iku aturane idza hamida wong sing gebres ku nalika nyebut alhamdulillah, alhamdulillah taala. Engko nak mak jenengan dongakno mari gedhe ndase, mbarno ae nggo pelajaran. Idza hamida Allah, mudang aku muni sapi ae didongakno kok. Yo, niki aturane kan wong sing gebres sing nyebut alhamdulillah. Wa ahmadulan Imam Ahmad ida ada nalikane nilii ar-rajulu sapa wong ngoten mawon. Sik lanang sik wedok niki umum. Akhahu ing dulure rajul al-muslima sing Islam. Kang Islam fa ing kana mongko lamun oleh nilii yadah ngudwatan iku wektu esuk sholat mongko ndongaaken nyuwunaken pangapura alaihi ing atase wong sing nilii wektu esuk sab'una alfa malakin 70.000 malaikat. Jenengan nilii wong loro esuk niku didongakno dijalukno ngapura napa niki 70.000 malaikat ngasek sore. Oh, jalan dili esok tidur nggak nopi tung pulau yang malaikat, pitung pulau yang malaikat itu betul sidik no mati ya, para sidik siji, pitung pulau yang udang malaikat nyunaken pangapura dateng wong sing dili wong loro waktu esok disuwono ngasek waktu sore. Saat wang sulipun nak nili sore tidur nggak sampai waktu esok diwalek niki. Wa ingkana lamun ono pun nili aiyadah asian iku waktu sore salam mongko nyuwunaken mangapura alaihi ngatese wong sing niliki lara waktu sore niku wau sab'una alfa malakin 70.000 malaikat hatta yustika sehingga waktu esok. Niki ganjaran-ganjaran masalah niliki wong lara. Lah saiki lara sing piye sing ditiliki? Apa lara utuh ditiliki? Loro gatel ditiliki mboten ana aturan niki makane dibahas. Lah niki pentinge ngaji. Tambihun perhatian. Innal iyadah sak temene lili wong loro matlubatun iku dianjurno memang diperintah ijmaan kelawan mufakate para ulama. Niki dari segi napa nggih? Tasawuf jenengan lili wong loro pasti mengingatkan pada kematian, nggih. Jadi dengan lili wong loro iku manfaate mboten sekedar kok untuk ganjaran mboten ngemutno nak aku lara cah ngono. Nak aku lara ya ora iso apa-apa. Mumpung aku urung lara, kan manfaate ngeten. Aku tak ngibadah. Ngamal soleh sak akeh-akeh mumpung aku urung lara kaya iki.
Itu tujuannya nilai loro. Dari situ manfaat hikmah. Ora sekedar ganjaran iku nggih karuan, ganjaranne karuan cetok hadise. Tapi manfaat yang lebih mengena kita nilai wong loro niku maksudnya mumpung aku urung loro tak ngamal sak akeh-akeh. Engko nak wis loro ora iso apa-apa. Senajan wong loro ya ono ganjaranane, ngono lho maksudnya. Senajan tiang sakit niku nak sabar tetep nggih diganjar. Tapi paling orang kan mengingatkan kita, aku mumpung urung loro cah, tak ngelumpuk-ngelumpuk no amal. Nomor dua, nili uang loro, itu mengingatkan pada kematian. Jadi, aku nak loro jari termasuk penyebab kematian. Nak meneh loro sing ngoten iku, serius-serius ngoten iku. Iku nyebab no, ngilang no dateng kematian. Mumpung aku urung mati, aku tak ngamal sakakeh-akeh. Nomor telu hikmah ini liwong loroneh niku di samping ngaten nggih mengingatkan pada kematian ngakeh-ngakeh no amal menunjukkan bahwa manusia itu lemah sak kuate wong jare donyane akeh pinter jaduk tapi nek Gusti Allah ngersakno lara ora kurang dalah keselek ngene iki lara mbuh kepleset sithik nggih lara niku nunjukno manusia itu lemah ora perlu kita sombong takabur. Jadi nilai wong loro ku dadi ndadekno wong tawanduk mesti. Aja tambah sombong. Mulane nek kepengin guru-guru kita niku, kepengin eling mati, eling akhirat niku sering-sering tilik wong loro ning puskesmas. Tone rumah sakit. Wah, iki gawane iku Pak, alah gawane wempreng. Ora kudu akeh, iki wis pantes. Sing penting pantes. Sing penting pantes dari batas. Iku wau manfaate nili wong loro iku ngelingno nek awak dhewe niku apes, tidak punya daya kekuatan apapun niku. Nili wong loro niku manfaate temen niku dari segi ngilmu tasawufe nggih, ngilmu akhlake. Nek masalah ganjaran mun cetha niku wau 70 malaikat ndongakno nyuwun pangapura sak terusé. Dadi nili wong loro niku diperintah wa inna hastune nili wong loro al iyadah sunnatu ainin iku sunnah ain. Jadi ono fardu ain, ono sunnah ain. Sunnah ain itu gamane sunnah muakkad niku lho. Sunnah sing hampir-hampir wajib. Jadi banget-banget dianjurkan. Iku sunnatun ain. Indal jumhur menurut para ulama, mayoritas ulama. Wa fardu kifayatin, bahkan sebagian ulama-ulama Maliki, madzhab Maliki dihukumi fardu kifayah. Jadi umpama gak ono wong niliki sak desa iki dosa kabeh. Niki mandat Maliki. Jadi mandat Maliki dua pendapat nilai wong loro niku fardhu kifayah. Jadi mau sa RT iki ana wong loro kok sa RT gak nilai blas sitok bener sa RT dosa kabeh. Dosa ora nilai wong loro. Ngono maksude. Niki Imam madhab Maliki. Lah Imam Bukhari telah wajib wasoro khalan jelasaken sapa Al-Bukhari Membukhari sing gadah kitab hadis Bukhari niku ngukumi wajib nilik wong loro niku wau. Nek ora nilik dadi dosa. Wasoro khal Bukhari bi wujubia lan wajibe niliki wong. Tapi nyatane nggih nek diambil wau lho sing kula sebataken. Nilik wong loro ngelingno dateng akhirat. Dadi wong tambah ngibadahe tambah taat tambah akeh tambah. Ngelingno dateng kematian, ngelingno menungso niku lemah. Jadi tawaduk anda pasor sebab nilai wong loro. Lah aku nanti coba koyok ngono terus piye. Karena akhirnya ngono nanti balik teng awak iki. Akhirnya dungo. Dungo muka-muka ora dicoba koyok iku. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yusannulan ora den sunataken. Iya datul fasiki nilai wong loro sing fasik. Wong fasik ku wong sing wong Islam tapi dilomor ngoten lho. Wes pokoke wis ora salat, ora gelem poso, niku fasik. Lah nek ana wong ngeten iki aja ditiliki. Engko nek ditiliki mari gedhe ndas. Tujuane enteng ngoten iki. Wala yusannu ora kena ora disunataken iya datul fasik ini li wong fasik tapi ora tegel lho nggih. Umpamane dulure kok ora tegel. Tapi aturane undang-undange niku tetep ngoten. Senajan sak fasik-fasike ora tegel. Niki ya kula maca niki keterangan para fuqaha para ulama. Ora disunat to nggih. Artine ya niliki entuk ora entuk ganjaran berarti nek niliki wong fasik. Ora disunatno. Wala yusannulan ora disunataken iya datul fasik ini niliki wong loro sing fasik al mutajir sing jelas-jelas fasike.
bi fiskihi kelan fasike. Jelas-jelas nyoto. Nak poso ora gelem poso. Waya salat ora salat. Jelas-jelas ketok fase. Nggih. Niku ora disunatno wong nak ngoten niku lara ora sunat ditiliki. Tapi ora-ora kok terus ora oleh ditiliki mboten. Ora disunatno ngoten. Wala yusannu. Mulane iki nggawe perhatian nyatane ngeten nggih kenyataan. Wong ngalim utawa gamane ngeten lah. Wong apik lara mesti sinilik wong akeh. Umpamane wong minuman keras judi meneh kok penggane nyolong pitik bareng niku. Serah sudi niliki. Serah sudi iku telah go gedang putih colongi aku sak kudu niliki. Umpamane ngoten. Iku contone wong fasik ngoten niku lho nggih. Wis terkenal iku ngene gedang sak desa entek krama iku. Nek ku lara serah kudu niliki. Iku nyatane ngoten kenyataan di masyarakat kita. Nek wong apik sing lara mesti sinilik pirang-pirang. Kiai, tokoh agama, pokoke wong sing nguri manfaat, wong apik lah, ora kudu kiai. Wong apik terkenal apik, lara wong sing niki pirang-pirang. Iku telah entuk ganjaran ngoten niku. Wala yusannu iyadatul fasik. Dadi nili wong fasik kan entuk ganjaran talah niki. Wala yusannu fasik. Kesebabe mono niku walung, wong fasik iki nak terus mak turuti, aku elek-elek ngene ditiruki kok. Karepe ngono, karepe mangke. Berarti aku nak mari sampean tak nyolong pitik neh akhire ngono ben dadekno ora sadar intine niku bal yukrahu bal den makruhaken au yahrumu to haram talah sampai ke haraman nggih li tasrihihim krana penjelasane para ulama bi hurmati inasi sebab harame ngayem-ngayemi wong fasik dadekno seneng lah gamane lho aku pengen nyolong pitik kok ditilih wong akeh akhire sombong dek talah wah sampean aku nak mari nyolong pitik neh. Mulane para ulama ngukumi makruh bahkan sampai ono sing ngaramno. Aja mak tiliki engko talah ndek ora tobat-tobat. Engko nak ramati ndek ten, waduh ya cah. Aku wong elek ora ono nili cah aku sampe tak tobat. Akhire ngono mangke. Akhire ngoten. Niki sing dikarepno dawuh para ulama ngoten. Tapi bolak-balik dalam jenenge akhlak bermasyarakat. Niki tekstuale ngoten. Jenenge dulur umpamane dulur apa adik kandung sak fasek-fasek kelah ora tegel nek ora ini paling ora nggih dikeki jenengan nek iku ora krana niki didongakno endang tobat ndang eling mesti ngoten dikandani sing apik ngoten dikandani sing apik aja nyolong pitik wae bal walau bil julusi senajan kelawan lungguh mau sertane wong fasik sing loro mau sampai lungguh jejeri wong fasik sing loro niku di mboten pareng soalnya kok ndadekno ayem dek niku wa husnu julusi wa yukrahu lan den makruhaken iya datu di bid'atin nilii wong sing senengane lakoni bid'ah sing elek lho nggih ini kan bid'ah ada dua gambarnya hasanah dan sayyi'ah. Iki bid'ah atau hasanah atau dalalah bid'ah sing elek-elek. Iki wong ngono wong sing senengane bid'ah sing elek-elek niku wau lara niku niliki makruh taala. Wa yukrahu iyadatu di bid'atin diniyatin sing basa agama karwa. Illa kecuali min alimin saking wong alim niki talah tambah haram ya tarattabu kang dadekno kandhek artine dadekno berefek akibat ala iyadi ing asanili wong alim sing bid'ah niku wau. Ono wong alim tapi nglakoni bid'ah. Bid'ah sing elek lho nggih. Mboten bid'ah sing hasanah. Iki mboten tak bagas nang hasanah. Bid'ah sing elek. Bid'ah sing ora sesuai aturan agama. Bid'ah niku sesuatu niki nanti global balik bid'ah kan agak viral. Sesuatu sing ora dilampahi Kanjeng Nabi. Niku secara umum mboten. Tapi mboten dipahami semonten. Banyak hal-hal yang tidak dilampaikan Kanjeng Nabi di saat ini dan itu memang perintah agama. Contohnya sengketok Kanjeng Nabi itu riyen urung pernah merintah nulis Al-Qur'an. Iku periode guri-guri ini momogo ana nulis Qur'an awak dhewe ora iso maca Qur'an iku bid'ah. Tapi bid'ah sing wajib telah hukumnya wajib nulis Qur'an. Ulama sinten niku sahabat sak periode Umar niku zaman Kanjeng Nabi Quran urung ana bentuk kitab ketep ngeten iki ijab ate kecacar-kecacar terus akeh diklumpuk-klumpukno oleh sahabat Umar. Jadi bid'ah ta mriki kula sing tak bakas sing kula maksud itu bid'ah sing elek sing ora sesuai dengan perintahe agama.
kok solawatan. Iku bid'ah hasanah sing nganggo terbang nganggo. Baik sekali, soalnya nggih emut datang Kanjeng Nabi secara perintah memang ada, walaupun bentuknya orang podo. Lah niku lho sing perlu kita jelasno. Ngene ibadah mutlaqah ghairu muqayyadah. Ibadah niku perintahnya ada, tapi bentuk dan prakteknya itu tidak sama dengan jalan Kanjeng Nabi, tapi intinya sama. Intinya sama, substansi cara bahasane. Jadi perintahnya maca selawat. Lah bentuke maca selawat ono sing go terbangan, ono sing go musik, ono sing mbuh macam-macam. Iku boleh ngoten niku. Mutlaqah ghairu muqayyadah. Iku sing perlu kita pahami. Ampun tekstual, wah perintahe ngene ya kudu ngene tok. Wah mboten saged obah awak dhewe ngoten niku. Zaman wis semakin canggih ngoten iki. Nek kelih tekstual mboten saged berkembang. Berkembang dalam kebaikan mestine ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi wau wong alim sing bid'ah loro umpamane niki. Niku bahkan nyuwun sewu, diharamno niliki wong alim, wis terkenal kecelok alim tapi senengane bid'ah. Nglakoni sing elek-elek. Niku cara loro, niku ampun ditiliki. Sebab nek ditiliki dadekno nipu wong awam. Niku igra'u niku bujuk wong awam. Alat tibai ngatasi anut wong alim sing fasek niku wau sing ngakoni bid'ah. Wah iku wong alim sing ngono ditiliki cah. Wah aku tak berarti iku pelakune bener niku. Akhirnya ada timbul ngoten. Dan kita latih haramno niku. Wong alim sing nglakoni bid'ah sing elek loro niki diharamno ditiliki. Sebab engko ndadekno wong awam iku lho anut mangke tujuane ngoten. Igraul amati nipu bujuk wong awam alat tibai anut wong alim sing bid'ah niku wau. Wa husni tariqi lan bagus dalan alim fayahrumu moko haram. Iki fayahrumu moko haram ala ing atase wong sing niliki dalika apa wong alim sing apa dalika wong alim sing niku sing lakoni bid'ah niku wau. Saniki sing loro wadzabitul maradi utahe pelanggrane loro. Alladzi yusannul iyadah loro sing disunat utawa sing ditiliki sing piye niku inggih menika mayubihu tarkal jumaah yaiku penyakit loro sing menangno ninggal jumatan niku kategori loro sing sunnah ditiliki dadi ndadekno pamane nggih loro kok asing ora iso jumatan lha niku sunnah ditiliki mbah loro apa ae yusannul iyadah jadi pelanggarane definisi penyakit sing sunnah ditiliki niku penyakit sing nyebabno ninggal jumatan wis apa ae panas sing buanter terus demam sing dadekno weteng loro ora teko jumatan niku sunnah ditiliki tangane kebacok antek warah umpamane tapi nak tangan kena peso sidik masuk terus ditiliki kan pokoknya sing niku wae lho penyakit sing ndadekno wenang ninggal jumatan walau Ramadan senajan loro belek kok wis ora kelar jumatan iku ditiliki ngoten maksudnya ngoten walau Ramadan senajan loro belek ngetos nggih loro belek bi ayyakuna kelawan gambare yen ta ono masyakotul khuruji payahe metu wal masilan maku maku sertane loro belek sebab nak loro belek ku repot loro masjid niku mulari nggih repot ngoten niku sunah ditiliki ngoten ditiliki kama syakotil kaya umpamane repote mlaku fil wahli ing dalam kaya ning lumpur dadi ape mlaku ning lumpur kan repot contone ngoten niku fala asaro mengko ora ana labete lisudain kedue wong sing lara ngelu tapi nak wong lara ngelu tidak boleh ora entuk kesunatan ditiliki nak lara ngelu lho ngene fala asar mengko ora ana asar ora ana lara labete lisudain kedue wong sing lara ngelu wawajin dursin lan lara untu telah ora kudu ditiliki lara untu senajan jere senajan jere loro niku masyaallah loro untu niku. Dadi loro untu, loro ngelu niku ora sunah ditiliki ngoten. Ngoten. Khafifah ini kang enteng karone. Tapi mbok nak untu wabeh loro kabeh ya mbok dadi berat. Iki untu sitok menawa. Wa qala mutaakhiru aimatina lan dawuh sapa ulama akhir-akhir kita, mutaakhir wong ulama akhir aimatan imam-imam kita dawuh
Nak niliki wong loro sing apik dina napa? Ha niku wonten batasan. Dina Jumat lebih utama. Tapi ya delok-delok lho nggih. Godang ngenteni Jumat delok wis mari, utawa wis mati ta lah. Niki nggih saged ngerti ya niki tak aturane ngoten. Dadi innal iyadah saat temene niliki wong loro yaumal Jumat ing dalem dina Jumat abdulun luwih utama, luwih utama. Bukan berarti kok aja ngenteni aku tadi sok Jumat, lah kemis wis mati, akhirnya getun sampean. Yaumal Jumat, tapi nilai wong loro dina Jumat itu lebih utama. Lebih utama minha tini saking iadah fi ghairi dalam sakliane Jumat. Jadi nilai dina wong loro dina Jumat itu lebih utama. Ganjaran luwih akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kula tutup kebisan. Iki mangke terus arek sesuk khotimati fi sawabil marid. Jadi ganjarane loro mangke. Mulane mangke teng hadis niki mangke wonten. Wa yusannu lan den sunataken lil aidi kedue wong sing iki tata krama saniki. Jenengan kesunatane nilik wong loro piye? Tata kramane niku. Nomor 1 ayyuto yiba nafsahu ngepek-ngepek gawe apik nafsahu ing awake wong loro bidik riba di sawabil marid kelawan nyebut sebagian ganjarane wong loro. Dadi nek nilik wong loro niku kata-katane sing apik aja ngene wah loro kaya iki biasane ora ketulungan. Nah ngene iki ya ndadekno tambah nemen ya pokoke paling ora niki nyebut-nyebut ganjarane loro niku ngeten-ngeten kudu ngono. Tata kramane niku nyebut-nyebut ganjarane wong loro wasabri alaihi lan sabar. Sabar yo, sabar Mbah. Untuk ganjaran jenengan untuk ganjarane sabar, untuk ganjaran loro. Loro nak sabar nang ganjaran. Jare iso nebus dosa niku teng hati-hati sana sing napa. Jadi loro sing sabar niku talah entuk ganjaran sing akeh. Nomor loro wa yuhassila mustahahu lan ngasilaken sapa wong sing niliki mustahahu ing perkara sing disenengi. Biasane nek wong loro kan ngoten niku. Sing perkara-perkara suwi ra katurutan titak iku, ditawarno. Kayak kepengin sate, pengen apel, kudu ngono. Akhire digolek-golekno. Wa ayyu khassila, tapi nggih sing mestune ora pantangan lho, sing ora pantangan. Jadi ngasilno perkara sing disenengi wong loro. Wah, kula ngono umpamane niki ya ora mungkin tapi ya aja nek iki jeturi Pak Tasim. Kula kepengin sedah motor anyar, ya cuma turuti. Kecuali nak nende dhuwit nggo sedah motor ya ora apa-apa. Ndang ora duwe dhuwit kok kepenginane sedah motor anyar. Wah, kok iki sing lumrah ya biasane sate, anggur, bahkan pangan sing enak-enak ngoten lho. Nalika sing nalika sehat ora kelar tuku, ora kelar tuku bareng loro terus ditawak-tawakno sing enak-enak niku wae. Tapi ngoten mawon ilam yadurrau seneng ora mbahayani. Tentune pun pakanan-pakanan sing tidak menjadikan bahaya dhateng penyakit niku wau. Ilam yadurrau lamun ora mbahayani apa mustahahu ing wong lara. Wa alla ya tardolane ora ngalang-alangi sapa wong alai ngates lara fil ani dalam ngintih. Nek ana wong lara sambat niku cuma penggak wis ben nanti gek lara kok nggih. Ora kena terus wah jeng rintih ayo aja. Niki termasuk adab niki. Wa alla ya talidolan ora kena ngalang-alangi sapa wong alai ngatasé wong sing lara fil anini ing dalam ngrintihe aja mak benggak. Wa qad ghallatu lan teman-teman nyalahno sapa ulama, bahkan ulama menyalahkan. Wong sing menggak wong ngrintih niku wau. Man ing wong atlaqa kang mutlakaken sapa man karohatau ing getinge anin. Bahkan ulama menyalahkan wong sing nglarang-larang kowe aja ngrintih aja ngrintih niku disalah nomor ulama. Ante wis lara kok, lara niku wis kudu bisane sambat sak jengene lara meneh sing lara sing nemen-nemen ngoten iku. Naam ya bener jarene adamul iktirad in amkana. Lamun mungkin memungkinkan hu ing wong sing niliki ayu sih. Nak lamun mungkin niki sing apik jenengan iso paring-paring mau idol lah. Mamane sing lara iki sing ora patok bener sampe nak mari ndang tobat ya Kang. Mamane ngoten nak bila mungkin nutur-nuturi nganggo sing alus. Oh, ngoten niku kan nggih ganjaran jenengan nggih.
Jadi bila mungkin lho nggih. Jadi wong loro sing ngeten iki ditututuri nganggo cara sing alus ben entuk hidayah ila dikir-dikir enak loro ambek dikir-dikir ana iso umpamane ngeten. Mbah Allah Allah, mbah maca selawat tapi istighfar ngeten. Aja wedha-wedha ae iku dituturi ngeten nggih. Ngeten iku perlu. Jadi ana wong loro ngene iku perlu diemutno tentang dikir. Dikir ku utama Kang, ana dikira sak temene dikir macam-macam cek. Hasbunallah, cek selawat, cek Allah Allah tok nggih. Aula itu lebih utama dilakoni kanggone wong loro. Fa'ala mongko nglakoni sapa? Aid. Wa ayas alalan yen ton jaluk sapa wong almarido ing loro niki jarang nggih jenengan niliki wong loro njaluk dungane wong sing loro. Sing katakan jenengan ndongaaken niku karuan. Kula niku duwe donga sifat dirangken dari beberapa kitab. Niki kula tulis niki donga khusus niliki wong loro. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, niki bismillahirrahmanirrahim kula ambil dari beberapa kitab tak gabung dari siji. Allahumma rabbanas sing katane iki adhi bil ba'sa isfi antas safi la sifa illa sifauka. Terus Allahumma asfina antas safi wa afina mungkin jenengan paring ana waras Gusti wa antal muafi. Allahumma in kunta amrattana dan sak terus. Dadi nek ana wong lara niku jenengan njaluk donga. Sebab dungane wong lara niku kaya dungane malah malaikat. Jenengan dereng nate pireng niku nggih. Dadi nek jenengan iki loro niku njaluk dungane wong sing di samping jenengan ngendungaken muga-muga diparingi waras untuk tombo jere ngoten niku tombo lungo penyakit tombo teko loro lungo iku dungane wong Jawa niku ngoten. Dadi nek ana wong loro kesunatane jenengan njaluk donga wa ayya salalan njaluk sapa wong almarido ing wong sing loro addu'a ing donga lahu maring wong aid lisih khatil khobari krono sohihi ana hadis. Nah hadisnya teng mriki teng kitab akar niki. Iki wonten teng kitab akar halaman 119. Tak wacana hadis niki 119. Dadi nek jenengan niliki wong loro niki disunnahno njaluk donga karo wong sing loro. Sebab wong sing loro niku dungane kaya dungane malaikat. Ora kudu akeh, bos. Biasanya muka-muka biasanya ngatain orang Jawa ini aku dong anu mbah iya wes muka-muka mergaim sukses anak soleh soleha dan lain sebagainya pangkat muda dan piturut is mutu jadi kita ono ijab kabul ono jaluk dungo itu ono jadi tembung jaluk dungo datang wong loro niku dianjur no sebab dungane wong loro niku koyok dungane malaikat niki ida dakhal ta'ala maridin dawuh kanjeng Nabi teng kitab Adkar halaman 119. Kowe nalika mlebu nili wong lara, famurhu perintah lan njaluk donga fal yadulaka. Fa inna du'a sebab dungane wong lara ka du'a il malaika, iku koyo dungane malaikat ateges mandi. Sebab wong lara niku piye? Jarene wong lara niku kan dosane kat niku entek. Nek sabar lho nggih. Dadi wong nek musibah lara kok sabar nrimo iku kan dosane dikurangi entek-entek. Akhire bener. Terus di logika, yo kok nak dosa entek, dungane mandi. Kaya dungane malah malaikat. Mulane kita diperintahno nak nili wong loro njaluk dungane wong loro. Wong loro jangan dungaan, Mbah. Muga-muga putune jenengan iki ngene muga diparingi sukses, selamat dan lain. Iku sebab kaya dungane malaikat, ngoten nggih. Dadi kaya dungane malaikat, ngoten. Bil amri kelawan perintah bi kelawan dungo wa anna usul lah ini terus saya pun wonten wa anna usul ne dungo ne wong loro niku kadua il malaika kaya dungane malaika wa sohalan sohih anna usak temani kanjeng Nabi kana iku ono kanjeng Nabi ini kanjeng Nabi bahkan nyontoni piyambak ida dakhola nalikane manjing nili iskal bin Nabi ala maridin ingatase wong sing loro ini kanjeng Nabi paling dungo kola la baksa tahurun orang apa-apa gimana ngerti tahurun itu dati no dosamu di sepura tahurun itu suci jadi jenengan nak nili wong loro ini ku cara jawa ini ngerti cara apa ini ki la baksa tahurun insya Allah cara apa ini loro itu orang apa-apa ije nemen aku kaya lo gimana ngerti rotok budun-budun itu apa-apa pendek semangat bapane jane lorone parah tapi muni ora apa-apa tambah nemen kowe iki ayo tambah cepat mati
Jadi nek ana wong lara ora apa-apa lara miyu, ora apa-apa iku sithik banget ora apa-apa. Tahurun dadekno dosamu dingan ora. Maknane donga niku. La ba'sa tahurun insyaallah. Ai maraduka utahi penyakitmu yutahhiru minad dunu. Penyakitmu iku dadekno kowe suci, disucikno saking pira-pira dosa lan keluputan. Mulane kaya malah malaikat. Berarti nek larane suwe wah tambah dosane tambah entek tambah entek. Nak mamang sabar lan rindu. Lah loro kok terus miso-miso Gusti Allah itu kurang adil kaya wae tambah dosa. Sing dimaksudi loro sing bener-bener rindu sabar. Nak sambat wajar. Sing kula maksud niki loro terus mriki lho nyalane Gusti Allah. Gusti Allah tipe itu. Gusti Allah iki piye lek ora paring rahmat ora sakake aku dan lain sebagainya. Niku sing kula maksud. Loro sing ora entuk ganjaran. Tapi loro sing rido sabar sekedar mau sambat-sambat lumrah niku ndadekno dosane dipun ngapura. Wa sahaida ana hadis mangkola wonten dawuh as'alullahal adzim kita masuk donga kula nyuwun dhateng Allah sing Maha Agung Rabbal Arsy Pangeran Ares sing agung ayu afika wa yasfika muga-muga di ngapura. Dadi nek njenengan niling loro cara jawane aku nyuwun dhateng Allah sing gadhe ares gedhe niki muga-muga awakmu di ngapura wayas fikalan muga-muga entuk tamba niku dongane ngoten wis muga-muga di ngapura lan kuwe entuk tamba paling ora ngoten njenengan nggih nek ben dadi wong sing lara niku ben motivasine semangat wah alhamdulillah didongane wong akeh donga dosaku di ngapura ya entuk tamba dene ancen tipas jatai mesti takdir mau kapundut jenengan terus ujung ini berarti dunga ukai orang mandi orang ngono yus dunga niku nanti kesunatan kita dunga akan waloro dini ajal itu tugasnya kewajiban nih Gusti Allah jatai wis dipun undut wis didunga no akhirnya moga-moga husnul khotimah sab amaroten peng pitu inda marindin nalika ana wong loro lam yahdurgu sing loro niku ora nyebabno mati. Niku insya Allah diparingi waras. Jadi donga niki as'alullahal adzim rabbal arsil adzim ayu afika wa yasfika ping pitu ning sandinge wong loro. Niki nak lorone sing ora nyebabno loro sing dadekno mati lho nggih. Lam yahdurhu ajaluhu. Afa muga-muga paring waras sapa Allah hu ing wong sing loro mimaradi saking penyakite wong sing loro. Wa yambagi lan layogane fathul kafi maca fathae kaf fil muannas ing dalem wong lara sing wedok niki lafale kados kan ayu afika niki ora kena terus pas sing lara wedok ganti ki mboten usah niki sing wis dimaksud karepe seluruh manusia tidak pandang bulu cek lanang cek wedok yo ayu afika wa yasfi fika niki nek karo menahukan nak wong wedok ya ganti ki ya ora ngono jadi dalam hal ini kanya tidak harus diganti ki tetap utuka ngoten fathah sebab sing dikarepno as-sakhsa ing kahanane menungso kabeh ora pandang bulu lanang wa wadon ayu afika wa yasfika ngoten ittiba'an krana anut lil lafdi maring lafal alwaridi yaiku hadis sing tumeka wis pokoke ittiba' Kanjeng Nabi nek Kanjeng Nabi ndonga ayu afika ya kita ayu afika senajan sing ditilihi wong wa wadon ayu afika wa yasfi wa yasfika khotimatun fi sawabil marid terakhir pungkasane masalah ganjarane wong loro insyaallah malam rebu binjang kaya iki saduna bin dunya fauzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah al-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah al-Zahra ya uhayla al-ma'ruf wal-ata ma'luf gharatan lil إنكم بأجرا يا أمين المدلوب والآتى والموهوب
بحق من يوني الإظام ويرى من جبريل وأن يميني وإسرافيل وأن ورائي وإسرائيل وأن يساري فسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمامي وعصى موسى في يدي من رآني هبني وخاتم سليمان عرساني من تكلمت لقد هاجني وعصى موسى في يدي من رآني هبني وخاتم سليمان عرساني من تكلمت لقد هاجني وعصى موسى في يدي من رآني هبني وخاتم سليمان على لساني من تكلمت لقد هاجني ونور يوسف في وجهي من رآني أحبني والله من ورائهم محيط بي وهو القبير المستعان لا إله إلا الله وهو القبير المستعان وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمة وكاسب الغمة وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا الله kita nyuwun tandasi kita niki lahir batin sarana manasai ingkang suci ya Allah kita nyuwun badan sehat walafiat amal soleh saged kiat lan gadai imasiat ya Allah kita nyuwun rizki kata halal barokah kangge infak lan jariah
lan ziarah Mekah Madinah. Ya Allah, kita nyuwun gesang berkah istiqomah, panjang umur serakah ibadah, kabulun husnul khatimah. Ya Allah, kita nyuwun selamat binjang tindan kiamat, kalabat umat Muhammad, nampi nikmat rahmat syafaat. Ya Allah, kita nyuwun duriyah soleh soleha, ahli ta'at lan ibadah, yang diperintah orang bantah. Ya Allah, kita nyuwun binaringan ilmu manfaat, kangge ibadah lan ta'at, nindake hukum syariat. Ya Allah, kita nyuwun ridho ikhlas sabar mana, tentrem ayam tumanina, ibadah isa kegena. Ya Allah, kita nyuwun selamat saking fitnah ancaman, lahir batin saken aman, ngantos binjang akhir zaman. Ya Allah, kita nyuwun selamat binjang wonten ing kubur, Gusti Allah kang sifat ghafur, dosa kita kersang lebur. Ya Allah, kita nyuwun binaringan beningi pikir, kangge maca Quran lan dikir, nafsu setan saged sumingkir. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana?